Piye mbok jak ning ndi kok anjel ae. Ki ora anjel guys gentenan. Wayahe, guys. Wayahe kebutuhan. Yo lo mangan mae. Dik mati mangan rambut pangan. Lah iya. Pakan pitik. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismail. Peling kita siki kondi. Kanggone Erna nak. Oh iya. Untuk kuning. Aku yo kayake ngono kuwi. Kuning mbek biru. Mae mbok apa rupane? Abang. Apa nanti? Kok ngentek. Apa mau bukan? Sarape pedet ta. Sarape pedho ngentek kaya koyo wong pintu. Tak critani, guys, siape ngejak Mbak Deni ning pasar. Nah, pasar neh pengen golek buah. Payahe buah neh modal tak kira iki buahane wis entek, maksudnya wis bareng. Heeh. Gak mikir aku nek enek neh Malah gedhi iki. di malah enek wong ape ewah ndelok nganten mantu, guys. Yo cek kancaku TK. Nah, sini Arsih. Narsih. Dek biyen kuwi apa? Aku ki mau nek gak percaya nek ibuku iki wis diputu. Heeh. Masa ibuku sampean wis diputu? Wah, alah aku ki kok gak percaya kok anakku segede wis duwe anak kuwi aku gak duno. Tak kira ki anggere anu gorono ki ya sapa? Tunggale anake apa-apaan. Lah ki anake cek cilik-cilik cek di loro wedok ya. Anake papat. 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 Anu Aris, terus sing dadi nganten iki sapa? Agung, Depa, sing Siji. sing cilik kuwi ibarane pengen. Heeh, sapa menteri iki? Menteri iki jenenge lali ya. Lali aku. Sing cilik. Lah kuwi siji. Aku tuku gula. Iki masih sampe tak jak ning ngene Pak Jupon. Heeh. Mangke wis ngondek. Wong iki nek. Ya, semono aku nggo dhuwit ora ki, Mang. Utang soalnya tas iki nek matan ora iki, guys. Iki monggo sak lembar iki kurang kok utang. Kurang utang. Aku kok dirubung rengit ta, wis bar Kowe iki mesti 200. Lah 200 keramas. Bermain ndek begini. Ora le, bojoku ndek bengi nang nggone no pesek. Sampai jam 2. Nek nyutingnya juga kan cangkem kok seneni pemirsa. Sutoh omong ae sutoh. Lah kok pe omongan mbek sapa? Nek jero padha meneng ae. Dingin lho guys. Nek Mbak Isma dadi kameramen omong berarti tandane wonge mute lagi bak. Nek meneng ae malah bahaya. Ngono. Ngono padha mbek aku anggere ngoceh ae ngono. Wang ngopo diomong berarti mute bak. Nek ora bek kaya ndek ngletak lho ora iso. Mingkem. Omong sampe ana omong ae ora iso. Iya meneng ae. Gedhe-gedhe iya. Mantuk-mantuk. Cangkeme kok kaya turuk kebo aku ngono ya ngono. Wah, kae ngeluden. Iki lho. Jumat berkah iki dititip kancaku ngantek urung tak catet. Tapi apa amplop iki? Ya, Jumat berkah. Oke, abang ijo lho. Iya, enek jenenge Vina. Iki urung tak waca iki nek duwike ning jero. Carane ngono saiki, Den. Apa? Dadi engko sing ora mlebu ketok makane anggerane aku, Mbak, aku nyatet Jumat berkah iki. Dek jeman dek gak mlebu, aku nglayat. Maksudnya terus duit dilebokno kono. Lho engko tak ora percaya ki. Ya iki ya. Iki jenenge Nadine. Enek isine lho 2.000. Ngono. Iki fungsine dibuat apa? Iki dienggo acara sekolahan, ibarat ya kaya dhuwit paguyuban ning cah TK ki mang diwajari amal ngono. Amale dibuat sapa ya dienggo kene neh. Dienggo ngono kaya acara-acara. Ngono, guys. Jadi iki yo nek dibilang kas yo, Mbak. Wis ngono ae. Iki tukune ya ning gone sapa? Sopo ae oke. Nih. Ngono cuma bocah TK ki mang diajari dijak amal ngono lho. Tentang duit iki mang nggo bersama neh. Iya. Malah ngono meringankan beban. Terus nggo masuk nggo mayoran iki. Ya makan-makan. Enak. Apa karnaval iki menane kurang apa? Aku wis dirubung rengit iki, Den. Rengit iki kerubung ae iki. Ya rasa dilebih wong delok ae ning pasar. Aduh panas iki, Mang. Dan anu terapi ya degane siji, Mbak. Yo. Iki dudu degan, Mbak. Sok ngombe iki. Ndak apa? Iki kelapa ijo. Kelapa ijo iki ya degan. Lah sesuai nek gede apa ora nek amane degan ki ya isine iki ya lumut iki. Iki guys kelapa ijo sampeyan nek isine, Den.
golek tumpangan, Mbak aku ki ndek ndelok golek kabel. ning gone Facebook e yo. Bojone mentem syuting, Mbak. Dadi dhuwit, Mbak. Iya aku roh. Aku yo roh iki. FYP ning gone kok. Iya STYP. Iya piye? Terok Wong mentem-mentem ki syuting dadi dolar. dadi dolar. Omongane Iya. oh dia tapi kayak biasanya wong kene ya, Mbak. Heeh, omahe yo biasa ki yo lemah maksudnya yo. Kayak wong kene lah yo. Heeh. Bawang di tapi. Bojone ketangkar wedi lho ditanggap yo. Iya. Kena emosi dikuapek Bacok. yo mbuh lho yo. Paling Jadi biasa, Mbak. ditanggapi. Gewekno kopi. Ngono ki. Apa emosi? Yo, Den. Tapi apa emosi kan? Maksudnya piye? Iya ya, Iya. Pak. Omongan iya. Kowe iki aja mendem ae. Ngono ki bere koyo nuturi ngono kuwi. Cuma temanya aku gak seneng. Iya, aku yo kuwi. Maksudnya Aku piye? seneng. Maksudnya piye? Kayak apa nantang ngono aku wedi men kuaplek Itu ora. Anu ndang digo turun ndase bileng ngono barang omongane. Tapi Nggekno kopi. bojoku kene. Iya kuwi aku yo ndelok kuwi. Aku wekel ngono. Apa iki nanya pakai apa? Ya mulai awas. Terus. Ini di Pak Jepon. Tabrak sok. Ora dulur gua teman. Ndi? Bali. Gak ero. Tema. Gantung. Kendul yang. Kita emang kami yo suka. Heeh. Wes kadung ketok kowe mene kurang ayo nembung akhirnya ya Pak ya. Ya ngetokno neh. Ngetokno neh. Tapi iki ya dituku. Lah harus dibeli. Masuk. Aman ya. Ini ketemu. Kita pira, Pak? Mewu. Kayak loro. 6.000. Kentul-kentul kabeh. Cetekane wis. Wis. Wis ya wis. Nek kon colokane. Colokane wis, Wis. cup-cupane. 12 ditambah 15 2000. Iki kira-kira dienggo apa kok kayak bakal obat, Pak. Iki kayak mur-mur ngono lho, Mbak paling ya. Lampune wis enek. Namune senek, kok nek kirane mati yo tuku dadak. Heeh. Oh, cedek. Yap kan. Sapa? Enak. Mbak sapa? Dewean. Oh, mobil lho. Oh. Tuku loro kan dadak kena kabeh lampune iki senek loro nek mati yo tuku neh. Heeh. Nek colokane kok ben enek loro kok ben medhot. Ngono ae beres. Kok kurang golek nek kabeh. Soale kan isi mati kan nganu. Iwan, ruang dapur, ambekan. Ruang makan. Kok kalau Iwan ambek pawon dadi sitok ae. Terus sitok makan. Ngono ya. Soalnya Pak E tak ndelok cuma cek mancing. Ada sampai ada lampu. Wes guys, nanti lanjut lagi. Bos. Gula, Bos. Saya 3. Tak omongno kok. Kabeh 6. Ambil setengah nae. Ya. Oke. Carane ngombe setengah. Lengo sak liter. Ya. Hah? Kok sik kono? Sekitar ya, Mbak. Heeh. Alon-alon. Alon-alon. Minyak apa sih? Minyak kita. Berapa? Sak liter ae pe tak nggo dhewe. Dadan. Oh, ya. Kayak biar ono siki oh. Ah, obes. Nah, Lah itu. saya turu. Kok nek terus setangnya. Iya, guys.
Mangan kok rada awan-awan wetenge cek marki. Turu sik. Andalan-andalan gak sih. Buke sapa? Buke Naira. Nek rene ndara ya esuk, Mang. Treng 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 treng. Buah ning kulon kono lho. Merah kulonan. Lek sukir parkir Ada. besok Mantu, ngantenan. sesuk. Sesuk nonjoki. Lah ya sesuk. Untuk cepu penglaju pondi no. Buah. Iya kuwi apa rae? Paling iya paling. Aku gula 3 kilo mbek lengone sita. 66.500. Mbak. Nah, Mbak. Biasanya piye? 14. Ya, Mbak. Terima kasih ya, Mbak. Oke. Jane, makasih. Wis mbok dadekno siji ae. Wis, kene ae. Kabeh gowo piye? Mari ribut, anake rasa digowo. Iya. Ayo monggo. Iya. Mang kontakku ning ndi, Mbak? Loh, boleh duit eneh, duit ilang. Masuk 120. Jalan ya. Iya. Gon umpet-umpetan karo duit ning ndi ya. Kurang-kurang cepet. Langsung bayarnya esok kok ya panas kayak ngene cacat. Heeh. Sempene tuku beras mangan. Cangkeme. Amoh. Jeno. Panas. Udah panas ini tuh. Itu bakal panas kali. Parking kok ora udah aduh. Nah, langsung. Budur. Mbok. Mbak, Ono kene sepeda. Awas. beras. Biasa. 10 kilo. Mbak, anak Mas mami, Mbak. Nah, aku gak roh ini. Apaan? Gosong apa? Gosong apa ya? Nggo gatel loh. Bidara. Dia dusno ngono kuwi. Di anu. Kayak dalam situ ya, Pak. Wah, yo pitok. Dilapuri. Boten bungkus, Guys. Bocor. Proyek sama gak tengkel. Sing nom. Terus marine nggo Obat mari gatelan. Cepet niku marine. Walah, aku berdiadusi muen woto. Kayak anakku langsung. Ambekku nek grandang diadusi timbang sek-seken. Dadi adus nggo banyu kuwi mari langsung, Mbak. Enggak, dusi yang mana-mana. Lah kok malah dadi kaine koyo ngono mau. Heeh. Dadi kan habis sikat. Wes gak ya? Ya. biduren ra karuan-karuan. Iya kuwi semarai nek biduren kan gak oleh. Dene merambat. Kon kudune nganggo joher emang. Aduse. Tapi angel, Mbak. Sebangsa godhong. Yo godhong. Urung mapan. Sik. Wes kok siki ambek putih. Wah.
Dek ki rene ajine. Lah aku ya 100 nok plung. Kira dadi aku ya, Bang. Aku 130 ki antek. Berarti piro? Kak? Cek susu. Piro? Kayak mobil itu tuh mobil. Apa? Nenggok. 100 pengeluaran hari ini. Luweh. Tapi soalnya brutal guys aku. Sampai dipangan dua tok ya mulai. Mangane kok mbek apa terus wae. Inilah keseruan Mbak Deni Mbak Isma naik waras gebrakan Yang ora hitung panas, ora hitung ya wis. ayo. Sapa Den? Zombie. Sapa? Oh iya sama anake lho, aku melalu. Lah ki sapa? Ayo, mantap. Cuk dulure dhewe. Nek gareng. Kuwi mulai tinggi. Lah iki wonge ning gone anu ya. Sing mati ya anake ya. Aku makane lho, kok urip meh aku lali nek cek urip. Sodru. Mbok kira mati ki Mang, pantes kowe melolongan. Ngono. Sing meninggal kae anake. Sing meninggal ning langgar kae lho, Mbak. Iki mulai derape Kanada ya wah kuwi. Iya paling ya. Wong do mulai ki Mang. Alah omahe cedhak kene. Oh, omahe ning kono. Sing meninggal anake mbek bojone. Tak kira elingku ki masih meninggal. Makane aku, loh ngono. Heeh. Lah meninggal kenapa Tik? Bojone Tik sak anake. Nek bojone golek, nek anake ning langgar ki mau bar pas poso Mbak, api bodo. Pas poso kok bodo. Posonan pokoke. Ya bar ngger bengi wong padha tuk-tuk ya. Sahur. Ku lho anake Jombi kae matine pas nek bar ko langgar bar sahur-sahur nang kae. Sing kae yo. Yo kae lho. Tau krungu kae. Ah, wonge rene lemu awake. Sapa? Jombine yo. Lali mas aku Jombi sing mati, Mbak. Lho, aku ngono jumbul aku. Udah anake. Elingku anu sing tinggal kae. Pake. Badru nek aku. Wis ngene guys yo. Iki, mas padha telung kira. Heeh. Pulang. Kok kaya kere lemone. Entek. Entek kae cara mono ora dikeki. Mbak sapa kae? Wis entek dek ngalami kae. Cek tuku beras. Tuku nono, Pak. Iki. Wangi lho. Karo mangan ya. Golek nggo pangan, guys. Golek koyo ngene. Hah? Cilik-cilik yo. Aku. Ora sapa aku bobok ngono. Dek ngane yo tapi. Lu buah neh. Nanti sukir nang mewah kabeh. Jadi iso wis nonjok. Ayo. Nyama. Ya, sakmene. Mas lho. Enek lengone sakjane. Lengone ngurip, soalnya berasnya yang ngurip kok diwena sukir kabeh, sukir mondol kok. Madak ngono. Mondol. Apa sih? Mbak, guys. Lah iya. Ini bingung golek tas. Mbak kira tas kuning ndi? Badan nek bareng ngono kuwi. Pokoke sesuk, guys. Kayak nggo anu tuku pangan. Mumpung anu ya Den kene ki lodang. Golek es kadung buk. Situ ora. Awake panas Den. Mungkone. Ngenteni adem lah mendung. Ke situ. Mbok kene iki ngono kuwi nek ngono. Ya wis guys ya, Mbak Deni ben wis pamit yo ngene iki nek awur guys. Nek ora awur yo ngono kae. Kluntrung cocok yo. Masak. Masak. Apalagi siji untal. Kan senengane masak, senengane mangan. Yo. Aku nek gabut ngono aku nek nguntal berarti bingung konten. Nek wis masak ae. berarti ora ndek konten. Ora ndek konten wis ngono. Ngono guys keseruan. Ki apa mbarat iki? Seneng siwet iki. Wes ngono Mbak Deni dan Mbak Isma pamit. Terima kasih yang sudah menonton channel ini. Semoga rezekinya tambah lancar, diparingi sehat, seger waras, panjang umur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.